aku ki takok kok. Lah iya padha, ngene ditekoni jane mau ra nesu. Iki nek wal-wal ae to Bik iki. Lah bener kono apa ya ngene ya gak gedho nek ngene ya kaya meneh. Penake piye lah ya penak. Penake lho. Bayo. Oh bayo. Piye? Rasane piye cek ngono iki? Ah kecing. Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ora. Kowe? Ngomong apa? Ora. Ngomong apa? Ora. Debik edan. Lakon apa to Run? Malah go bahan mbok dadak maplek ngono. Lah ngapa? Apa pas ngene ya? Lah gak kuat aku ya. Oh gak kuat. Gek sing beduk barake rumasane apa nanggap ledek kethek ngono apa piye? Aja diplerai, mangga yo. Mangga. Pisan kas Mas. Ya. Mbok yo sing eling Yo. iku budaya. Wilujeng dalu Mas Uncak. Wilujeng dalu Mak Cangik dalasan Mbak Limbuk. Nggih. Panjenengan sowan mriki kalih sinten? Lah jenengan aku kan pun kenalan lho. Oh nggih Kali mboke gembik terusne wae. Oh. Wilujeng dalu Mbak Dembik. Inci, sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, matur nuwun. Sowan wonten ing Laladan Cira Kedhen Pedan Klaten mriki Mas Uncak. Nggih, alhamdulillah. Menika para warga masyarakat ing Cira mriki sami ngawontenaken acara tradisi nggih menika sadranan ngirim donga kalian para leluhur ingkang sampun katimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Gusti. Ngaten. Menika sampun dados agenda tahunan, Mas. Tiap tahun ngawontenaken menika ndedonga kagem leluhuripun Nggih. menika saking warga masyarakat sedaya. Nggih. Mugi donganipun menika saged dugi dumugi leluhuripun Nggih. sedaya pinaringan padang kubure jembar kalangane. Nggih, kapapanaken wonten ing kasuwargan. Dosanipun dipun apura saking Nggih. Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nggih, sedaya warga masyarakat ing tasih gesang Nggih. wonten ing alam donya pinaringan bagas waras, Nggih. sehat, Amin. lancar rezekinipun berkah lan barokah. Amin. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Ngenten iki perlu dicontoh, Nggih, Mas. tasih nguri-uri kabudayan Jawi saestu. Nggih. Niki mertandake warga masyarakat tasih guyub rukun. Nah, yen rukun niku bakal iki nggih ngenten niki. Nggih. Abot dadi enteng nggih ngenten niki. Leres. Nah, wong ing desa ki ra rukun arep kepiye to? Upamane jotakan ya malah cilaka. Lah kok Wong cilaka? awake dhewe urip ya karo tangga. Oh. Lah nggih, lair sing nulungi ya tangga. Nggih. Mati sing nulungi ya tangga. Nggih. Lara sing nulungi nggih tangga. Nggih. Napa enten mati kok arep mangkat dhewe kan mboten enten. Nah, sepenting kan rukun kalih tangga teparo. Lah nggih, milanipun. Iki ngrembug mati. Lah saya nek iki nek mati pura ya gampang. Gampang. Lah kok gampang pripun to, Mbak? Gampang lah niki mengke nek mati dices. Lah nek padake HP wae. Mengke langsung urip melih tingil-tingil ngoten. Tingil untumu kaya ngene bojo. Mas aku nyatane ndek iki mati tak Apa ces ana ya. menungso kok terus
Mati dicas iki lho. Agar dicas mati dingil-dingil. Lah nyatane wingi mati ya tak ces ya terus Nggon aku dingil. gak nggonku ora dingil. Lah piye? Ora dingil. Lah apa? Tungul. Ora mangsaku kok. Piye rasamu? Ki sowan ana tlatah Ciro. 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 Oh nggih Ciro. Ciro. Kowe engko sesuk dikekrek. Ciro. Dikekrek Piai Ciro kene. Ciro kok iso Ciro lah. Lah tulisane O. Sekolahmu ki lulusan apa lho? SKKP. SKKP ki apa? Sekolah karepe ra karepe. Oh berarti goblok. Oh. Ya alhamdulillah Leling. iki saged sowan ana tlatah Keden malih. Nggih. Wingi enten bangsal petengan kula. Lah kepiye? Heh. Wis tau rene to? Kok lah piye kepiye to maksudmu iki kepiye? Lah kok Wingi ning kulon kono. Ngono jare ngakune wis rene. Nek wis rene kuwi kudune tan kulon ki bener, kudune ki bener, kudune ki bener, kudune ki bener. Kok tak kuekrek iki kok. Jare wis ngaku rene kok jebule kok jek bingung ki Aku ngapa? bingung arah. Neng panitia digoncengke pit mio. Gak aku keke ngarep to. Kan raruh dalan aku ning ngisor kae. Megoke kan raruh rasaku kono kulon. Mriko ki pundi wit? Wetan. Oh alah etan. Cara mriko niku ya ta. Nggih. Mriko kidul Nggih. kulon. Kilen lah. Oh nggih. Dong ora? Dong ana dhuwur. Wis ngerti? Iya, ngene ngisor. Pokoke nek kono ki lambe heeh. Oh bibar suwan wonten cerak mriki kalau Nggih. gitu. Oh nggih. Tanggal 6 kala wingi. Oh ngaten. Isih kelingan dite isih utuh kok. Biasane suwene ya lali. Ora mangsaku dite ora mbok weke bojomu to? Ya tak wehke. Aku ya gumun cah semene kaya ndek bojo. Enek ibu-ibu sing tangket bojone apa ya wong? Asu. Nesu. Amin ya Allah ngene Sing- nesu gayane nesu ngono Sing wae. ranes, Gayane nesu sing ngono ranes di ngono iki nesu. ya sapa? Takokmu kok leh ngecek. Kok ngecek Jenenge jodoh ki ya menungso karo menungso. Oh. Nah, kewan ya karo kewan. Lah kok anu bojone ya menungso, ngono ki ora ngecek to. Takoke. ya ora ngono ya ndek anak. Duwe to? Ya wong. Lho, neh. Ya wong. Lah ya ngono kan saurane penak ngono ya nesu. Nesu. Gayamu. Mosok arep nyepok aku, Mbik. Alah. Apa ya ora wirang karo Piai kathah Piai Ciro mriki. Lah wis ngenek-ngenekke. Karo mangsa pede ngono ki pede. Jan aku mesake mau lho. Lah nyapa Pripun? Mas? Mesake sing goncengke mbok Nggih, edem. niku cek jenengan mau. Nggih, pripun? Yen goncengke kula kan penak Nggih. cilik. Goncengke mbok edem, Mbik. Mbok ndembe. Untung mlebu gang-gang kaya ngene iki. Nggih. Angger arep ngegokke iki natap tembok, natap tembok. Engko ora natap ya, Mas. Trae karepe aku ben gondelan. Dong ora? Oh, lah kowe terus gondelan ora mau. Yo iya. Yo ora to Mas, aku yo perkiwih no. Perkewuh. Perkiwih. Ketok-ketoke kan ngono to Mas Unsek. Injih dawuh pripun Mas Kowe Unsek? dongamu kagem warga. Injih Ciro. Ciro. Ciro Keden, Pedan. Pedan. Menika swadaya saking para warga masyarakat Ciro, Seraten, Baben, Nggih. kalian perumahan Keden Asri. Oh ngaten. Ngaten. Ciro, Nggih. Sraten, Ten, Baben. Baben, Perum Keden Asri. Oh. Oh ngaten. Baben iki pra tunggalane ngrendeng ngono. Aku ya sabanmu. Hah? Wis bubar saiki ya. Lho, Saiki wis bubar. kok malah Ampun, mbok Pak. cethake. Ulin Aku ki apa? takok kok. Lah ya padha, nek ditekoni jane mau ra nesu. Iki nek walwal wae to Bik iki. Lah beneré kono apa ya ngene ya gak gedok nek ngene ya kaya meneh. Penake piye lah ya penak. Penake lho. Boyo. Opo yo. Piye? Rasane piye cek ngono iki? Ah, kecing. Kencing. Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ora. Ngomong apa kowe? Ngomong apa? Ora. Ngomong apa? Ora. Debi edan. Lakon apa to Run? Malah
nggo bahan mbok dadak maplek ngono. Lah ngapa? Ha mbok pase ngene ya. Lah gak kuat aku ya. Oh, gak kuat. Gek sing beduk barake rumasane apa nanggap ledek kethek ngono apa piye? Kok iringan dre. Batine kan seneng entuk dolanan. Kowe kok malah seneng to kowe dilokke kethek senengi lho. Nek ketheke iki kowe. Lah ya aku kethek kowe beruk. Lah terus nek nyeluk piye? Ya kowe nyeluk aku piye? Yang Kethek, kethek. heeh. Yang tek ngono piye? Tek. Ya tek. Lah aku. Ya ruk ngono lho. Kok jeruk to? Mboke kethek ya. Ya ber. Lah iya, apa enek? Biasane celuk mburine. Masa roh? Kowe ngomong-ngomong kethek. Apa? Umpamane nek kethek ya. Heeh. Umpaman, kowe ngerti to kethek to? Ya Ngerti kethek lah. kaya kowe ngerti no aku. Ya aja kaya kowe lho. Etok. Umpamane nek kethek kuwi eneng dalan. Heeh. Enek loro. Terus? Anak karo mbok. Mm-mm. Nah, anake kuwi ditabrak motor mati, mbok nesu ora? Ya nesu. Lho, kethek to. Sik. Ayo kene. Piye mau piye. Enek kethek loro ning dalan. Kethek loro ning dalan. Anak karo mbok. Heeh. Nah, anakan kethek kuwi ditabrak motor mati, mboke nesu apa ora? Ya genah nesu. Lho. Lah maksud aku mbak anggap kethek ngono. Ora. Ngapa? Pengedan. Ngapa? Ruwak tenanane jangkrik. Rumah samu kok. Seneng guyu kok. Paling gersak mene kowe kok. Semene kan yo iki lowong kok. Kuwi asline penasaran kok asline kok. Penasaran piye to? Ngerowokmu Loh, tenanan. lah aku lho ora ngapak-ngapakne. Ora ngapa-apa mambek ngene kok. Aku lho mung demek rek. Yo demek. Nek kan aku gak ngrasake. Ora ngrasake. Mosok ora ndirasa. Blas. Lho, lah po eneng delok induk itu baleni. Ora. Mas, anu ngampil arite nggih Mas nggih. Wis go siap-siap ya. Wer ngekrek aku? Enggak. Siap aku mbok kekrek pilih ngisor apa dhuwur aku wis siap pokoke. Ora aku ora arep ngekrek. Dawuh pripun Ya, Mbak kowe- Cange Mbak Linggo, Mbak Limbo? Dik, buabat, ngekrek. Ora. Kowe iki lho kaya modelmu iki lho kaya gede-gede ya. Nggih. Wong model sak jahe ngono kok glelingmu reram-reram iki lho. Jahe iki marai sehat. Ya bener. Kayak nguwatane nganti ra wis-wis ngono nganti kebacut. Niki lek guyu niku penggemar wayang Klaten niku putih-putih. Lah iki. Nggih, Mbak Injih, Dembik, Mas injih, Ucek. dawuh Matur nuwun. pripun? Menika ingkang mirsani luar biasa, sangat antusias tumrap para warga masyarakat Ciro Keden. Tepuk tangan Luar buat warga biasa, terima masyarakat. kasih matur sembah nuwun. Penontonipun luar biasa. Injih. Blek-blek. Enggak ke ditungake sedaya to. Nggih, Ngoten. mugi-mugi sedaya antuk barokah saking Gusti. Amin. Pinaringan panjang yuswa, Amin. murah rejeki. Amin. Nah, menika ingkang bagen. Injih. Dengan ndongake no. Aku kan wis ndongake wau. Lek. Dadi Dembik sing Injih. ndongake to. Nggih. Kan ra ngerti dongane sapa sing dipun ijabah Gusti. Nggih. Ngoten lho. Sedaya warga Ciro pinaringan awet gagahe. Amin. Awet sehate. Amin. Panjang yuswa kathah rezekine ayam-ayam tentrem lahir lan batine. Amin. Resik sedayanipun lahir batine ngaten. Hah? Resik lahir batin ki lho. Oh, tak kira lah resik sedayanipun aku kukut kabeh lho. Dasar Resik sedayanipun lho. wong ra modern. Ngono ki pamane mentolo ngemut tenan iki aku kowe kuwi lho. Aku mau permen tembe ora mbok emut e. Ora masuk kok nganyeli banget kok kowe iki. Nganyelke, nganyeli. Beda to. Ya beda kok. Lah, Nganyelke kok nganyeli. Mbak Dembik, Mas Injih, dawuh Uncek pripun? menika Pripun? wonten awala saking kula bakule sate kere Pasar Keden nyuwun lagu Caping Gunung dipun jenggelengaken. Lah dalah. Iya Lagu ora. kagem ibu-ibu Pasar Keden kalian bakule roti Pak Basir. Lah, Tetep dalah. semangat ibu-ibu sedaya kemawon. Injih. Matur nuwun. Yo, Caping Amin. Gunung nggih. Oh, Caping Gunung. Jenggelengke sing Nggih. jenggeleng Mas Uncek le nyekar Mbak. Oh dadosis kula dijembeng Mas Uncek. Jenggleng. Jenggeleng. Jenggleng.
Ora kok jembeng, wong wis sombong kok jembeng. Dadine sing bener apa? Sing bener apa? Jenggleng. Sing bener? Jenggleng. Sing bener apa, Mas? Jenggleng. Sing bener apa, Mas? Jenggleng. Sing bener apa? Greget ke wong cah iki. Dibawani nggih, Mbak. Karo yo Tentu. ra sida ngekrek. Nggih, Bawani. jenggleng. Dijenglengke sing jengleng Mas Uncek sarujuk nggih, Lur. Cocok nggih, Lur? Oh, survei membuktikan dari para penonton. Oke, siap no. Oh, gayamu model kaya uceng ngono rumah saku. Alah lah modelmu ya kaya bulus jimbung ngono lho. Bulus sih. Iso ngelokke Ning kan aku kan manis. Ning kan aku kan dandan maca ayu lah nek kaya kowe. Aku ya manis lho. Manis? Lah kowe ora percaya nek aku manis? Oh, gak. Dilaten. Kalah dilani wong. Gila. Ayo, slendro mawon. nyong. Slendro, yo. Nah, kowe bawa karo jenggleng. Iki koyo antum gaean no Ya, ya. kaya- Kono sing nyuwara aku sing jenggleng kok. Nyak menengi. Kowe jengglengku sik piye? Kok malah kaya silit to? Ya malah kaya entit to. Lambe nek wis rusak. Lambe trocoh. Lah kula nggih maklum mulo kadang niku nggih kamis rontolen dadine yo Kami sosolan. sing bener sing ndi Saiki to? late iki apa ceweng to cah iki? Kang kok mbok mut. Iya. Kami sosolen iso srontolen. Srontolen. Aku kaya iso aku. Nang kowe bawa. Gen dibuka sing cilik niku lanang kok. Sap. Sing apik iki lho. Rumah aku bawa kok set nyapa iki lho. Saben bengi. Ayo, jan suara kok jan. Nyawang. Nyawang. Kona. Hau. Kowe iki jenggleng. Lah nek aku jenggleng kena ngopo kowe metetek ning kene. Kudune nek aku jenggleng kudune kowe lak ya ning kono. Kena ngopo kowe ning kene ayo pindah rono. Iki kepiye ngono lho dijenggleng kok malah ngedep gender. Alah jenggleng kepiye lah kok kleru sing gender malahan. Aku kan pas tintingane kok. Tintingan. Cedak pas gender lara tenan lho. Lah tak kapakno. Biasane aku penyanyi karo liyane kae penak iki. Lah ngopo karo aku? Iki kok lara. Lah tak Gonmu kapakno. apa cor-coran to, Mbik? Kena payat to. Ayo, Saben bengi nyawang. blindak det. Terus pline sapa iki lho? Guyune ngece. Apa ana guyu? Lah guyu ki nek pira to kok guyune Lah, ngene jare- ya bener to. Kok sik to nek miturut jenengan guyune nek berapa versi nek pira? Pira? Yen aku ki nek telu. Telu. Apa wae? Guyu seneng. Seneng. Terus Karo- guyu ngece. Heeh. Guyu imut. Oh nek guyu ngece apa kuwi? Sing mau sing seneng. Seneng. Seneng piye? Yo, kaya buri panggung kuwi mau, tanpa hub kuwi mau. Kuwi guyu seneng. Heeh. Terus Yen guyu piye? Ngece. Guyu ngece ya kaya dae. Guyu ngece. diompani. Amok lah saiki nek guyu imut. Modelmu kok ora guyu imut. Apa? Amit-amit. Ayo dak. Kodang plindang det. Aja plindang det to. Lha apa? Tludang det ngono. Oh iya. Trudang. Det. Tluk. Nah ya. Trudang. Kok aku mari gringingen nang ngene iki. Apa nih? Anu nih. Telune iki to. Siap ta? Kok ngapunten nggih Pak nggih. Kona. Matur le Mas, matur nuwun. Pengendang iki Sepel iki pangerten. karo le ngendang sepel iki. Sing ngendangke kan nggih
tanggap sasmita. Oh iya. Ngerti to ya sing Anjengleng iki cilik ya gur nggo ketipung tok. Piye nek ngene iki jenenge ngendang apa mau kan jenenge guyune guyu ngece. Lah saiki ngendange ngendang apa nek ngene iki? Ngendang dong ki ya ngene iki. Dong. Heeh. Oh, dong ki ngene iki to. Ngene iki ngerti sing Anjengleng sapa? Ngono lho. Amoh, amoh. Angel. Angel ya rasa digarap. Dagelan lawas. Kowe ra nyandak, kowe ra nyandak kowe. Lah saiki nek sing enek aku, sing arep mbok jembeng aku, lah nek ora sida mbok garap terus gek kepiye? Ya, Nah. ya digarap bakung. Eta ler. Malahan yang Mbah Kung, ora usah nganggo dikode. Ya tak. Yen, konang. Kodang. Ya konange randang-dang to iki. Konang. Cek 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 cek. Wes. Hop, kak, apa iki? Kirang dhuwur le Jengleng. Nek jatahe Jengleng ki nek rong teko nggone iku ya ping pindho apa ping telu. Lah kok pisan ya urung tekan dong sih. Piye kamu itu dong sih? Gimana dong sih? Kok gitu? Harusnya nek dereng tekan. Ya ampun, kudune ya ping telu. Iso. Bik. Anu irungmu ndi, Bik? Iki. Oh iya tak kira rai. Bajingan. Bajingan. Lagi iki dalange miso. Mau yo saiki bajingane. Ya apa eneng iki to. Amoh. Dalang miso. Jare rambut. Lagi iki tenan lho Pak Gatot iki anu miso iki lagi iki. Misuwi kowe kuwi lho. Termasuk aku kok nganyelke banget lho kowe. Dak ayo. Enggak dipisoi neh kok. Ping telu Mas, urung teko nggone pokok isih. Sik. Sik. Apa kuwi? Lah jenengan tak adahi ngene. Kowe iki kaya Padahal tambak wong sas arep gitu. mukoke. Urung mangsa aku kok. Sepinten, Mas? Yen memajang Sik to ora mbok warai iki lho padake penyanyi ndek iki sore mbok warai. Yen memajeng apa nek iki lho? Piye-piye salah aku ki? sing cetok Lha piye to? yen memajang. Lah ki apa? Memajang kok. Memajang. Lah kan memajange kan dawa. Dadi nganti nyentol ngono lho karepku ki. Sing cetok Dadi yen memajang. lah aku mau Wis kuwi mau lah. yen memajang Nah, tak selanjara duduten tak selanjara duduten adekku ndok nonekmu adekmu ndok nonekku adekmu ndok nonekku dekmu gandel gandel dekku mentel gandel ganku mentel gandel dekku mentel tak selanjara duduten selanjara duduten selanjara duduten selanjara duduten selanjar duduten ora. Kok rumah suara mbok dudut. Lah kowe salah segakmu slonjor duduten, tak dudut to. Kok aku ngono mbok dudut engko mlebu sak apa-apamu lho. Ora mlebu, aku ora mungkin bakal mlebu. Lah kok iso? Gah kowe mlebu. Lha nyapa? Ora iso metu no aku. Lah kok iso? Modar nang jero gelah gepen lho. Glagepen ning jero. Bajingan. Amoh. Piye? Glagepen ning jero. Gak, aku Mbak Limbo mesti mbayangke kok. Mesti pikirane barongan. Ya ora. Ada ono iki lho. Oh iya tak adahi. Rasudi.
mak klincing. Mongkara yen memajang bali rene neh to cah. ya wong urung tutuk lho nyok Ngomong karo sida ora janur kuning. Sopo to jane iki? Halo, Mbak. Lek guyu banter. Telat. Wah, kamerane ra iso tekan Injih. kene kok. alah lae awas ngati-ati Kamerane ra tekan kene. Ora kek ana mic kon guyu. Pas enten wingking niki kok. mau kaget lho Mas kuwi wong Apa? kudu kono mau lho sing mburimu yen memajang Ini meneh ta. mong karo yen memajang mong karo yen memajang Mung karo janur kuning. ini Janur kuning. wis reti ra cambo omongi lho Lah nggo memajang terus kok. ya witekno kok lambe dongjer ki ngene iki nyapa kok inget iki kene Aku ora apa-apa. Kata dudut. Engko gelagepen. yen memajang mong karo janur kuning kurang dhuwur Kayak pampir mini. Puas we, puas we. Pampir mini. Lah cah kae nguyuh tenane cah kae. Genah kae. Halemu jundal-jundal kaya pocongan mini ya. Ya pampir. Ndok dembik ngene iki lho. Angger guyu kemekelan mesti mak jrit ngono kok. Mesti. Wih, ngomongnya iki lah kowe iki lho ampun dino amor lho kok guyu kemekelan ya ya. beda kok ya Ah, kok rumah aku rono iya ya. kowe ya melu rono to ah ayo rene Kayak aku seneng kene, Bi. kok ndase keri Kan ndasmu dhewe. Syukur dilake bapake iki syukur Lah apa aku radong. ayo kembang wae weton kowe genti sepinten dingane Mas, mbok guyu ngono to, Mas. Sing genter ki ra iso guyu blas. mosok gak iso guyu Gak iso. mosok kaya kancane dhewe Anu, Ndang lilingen nek iso guyokke le geder hebat kowe. asmane sinten Mas Wareh. ayo re Mas Perih. Wareh. Oh, wareh krunguku Lilingen perih. nak ben iso guyu. Iya. guyu ngoten kok hei Mah dalange. lah ngopo Wis kemekelan no dalange. Mulane yen tanggapan jaen. gayamu dijak kaya ayo nang kowe Bang Kembang nyapok ini lah wae weton han nggono Suwe kok malah aku ya wedhus ya. lah ngapa Lah ngopo wedhusan ngambung kok mburi? ayo berarti kowe iki curhat kulino berarti kulino ngambung wedhus kowe ngandani iso curhat sama ngomong
berarti kowe nang ngambung wedhus. Iya, kowe nang ngambung wedhus. Kowe iki tak kapakno. Lah aku ora ngampang-ngampane kowe lho. Sikilku mbok itanyuk. Mulane sikilmu gedhekno. Be, yen dagel to, Be. Lah nyapa? Lah kowe tenanan leh mung ngidak kok. Lah aku gak ngerti lho. Ora ngerti oh kira ya kowe. Mas Uncak. Dagel iku kudune diambang kok dinut tenanan lho. Cah koclok tenanan. Wes aku wingi ning kono tombok. Tombok. Lu kene kena anu gelas. Oh. Iki sikil. Wis tenangno pikirmu anggap wae iki terapi ngono wae. Terapi untumu melocot kowe. Nesu, ngono nesu. Mengko nek nesu mulai gak ngendas lho. Ah, tak ganti no. Ganti apa? Das truk Amin ya Allah. nggo nabrak kowe iki. Tenan lho, bengi iki kowe lucu tenan lho, Cek. Padahal biasa lho nek ngeten iki. Lah gayane kemakin. Ino maneh. Tok sesat. Pegat-pegat ora tak minum. Wani ora karo aku. Mas, piye toh? Perang. Ora apa-apa bakal iki. Yo, bakal. Yo. Jadi penderitaanku kebahagiaan orang lain. Yo. Sepinten Mas Sireh, Sireh sapa mau? Ware alias Mas Perih. Pacitan Mau wis kok. urung yo. Oh iya ndang. Urung toh? Urung. Lah iya ngomong iki lho, kandhane mau urung kok ngeyel kowe iki lho. Kowe kuwi lho.